Kenangan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu harus ditulis. Karena hanya dengan ditulis ilmu itu abadi. Nggak boleh riwayat itu hanya berdasar karena kamu hafalan mundobit itu terus tidak nulis, tidak boleh. Kita itu punya pengalaman buruk dan itu eman betul. Gini ku fiqhul Laits bin Sa'ad. Al-Laits afqahu min Malik, dawuhe Imam Syafi'i. Al-Laits afqahu min Malik. Illa anna ashabahu dhayya'uhu, kata Imam Syafi'i. Lais itu orang paling alim, alimu Misro, faqihu Misro. Itu kalau debat sama Imam Malik itu berjilid-jilid. Tapi ashabu Malik itu lebih peduli terhadap pikiran-pikirannya Imam Malik. Sementara ashabul Lais itu enggak. Sehingga enggak ada madhabnya, hilang. Jadi nasib ulama yang madhabnya hilang itu Lais bin Sa'ad. Kemudian Sufyan bin Uyainah, ini semua gurunya Imam Malik. Sufyan As-Sauri juga gurunya Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i. Nanti nasibnya Mbah Mun kalau tidak ada yang mentadwin, membukukan, akan seperti itu. Karena orang akan menafsirkan tidak dengan panduan guru-gurunya ila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya masih ingat ketika ini, betapa luar biasanya Mbah Mun tentang tafsir. Seperti yang dikatakan Gus Rosid tadi, Mbah Mun itu putra Mbah Zubair. Tapi ngaji sama orang ahli tafsir, ahli Quran, ini Said Alawi. Sehingga Habib Salim As-Satiri itu punya karangan ya tentang tafsir, namanya An-Nafahat Al-Haramiyah atau Al-Fawaid Asy-Syatiriyah. Kulo gadah kitab sekitar dua jilid. Mbah Mun itu dulu ngajar kita Faidul Khobir fi ulumil Quran, fi ulumit tafsir. Riyen ngajar seminggu dua kali di MGS. Ini Pak Sukron ya termasuk alumni MGS, berarti pernah sekolah berapa kali, Pak, diulang Mbah Mun? Seminggu. Seminggu dua kali. Jeleng, seminggu dua kali. Khatam. Tak kok khatam gak boleh. Jujur itu baik. Jadi jujur itu baik. Nah, barokahnya mudawan. Saya beri contoh satu, betapa resikonya andekan ilmu itu tidak mudawan. Ya kayak Khawarij itu. Khawarij itu orang yang ibadahnya khusyuk, tapi itu kecelakaan bagi sejarah umat. Sampai Nabi ngendikan syarru hadil ummah al khawarij syarrul khalqi wal khaliqah. Orang Khawarij itu buruk-buruknya makhluk ini, Kak, sabda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Karena orang Khawarij itu menganalisis nubuah itu dengan pikirannya sendiri. Bukan dengan pikiran sing mudawan musalsal ila Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Saya beri contoh yang paling gampang. Ketika Nabi Fathu Mekah itu kan coro wong Jawa kudune kaul, kaul itu semangat tawaf. Tapi Nabi unik, semua sahabat itu tawafu musyatan, semua tawaf secara jalan kaki. Padahal kayak apa kita diusir dari Mekah, kayak apa kita meninggalkan Mekah secara tidak terhormat. Mestinya Fathu Mekah yang diperjuangkan mati-matian itu menjadikan hal yang luar biasa. Dan kita punya kaidah al ajur bi qadrit ta'ab, bahwa pahala itu sesuai tingkat kesulitan. Tapi Nabi itu unik, semua sahabat itu tawaf jalan, tapi Nabi itu tawaf rokiban. Nabi dengan santainya naik unta, kemudian beliau tawaf. Itu andaikan tidak ditadwin, tidak dibukukan oleh ulama-ulama, termasuk Imam Nawawi yang ngarang Majmu', maka orang Khawarij atau yang sejenisnya, nggak usah diterjemah garis keras atau garis apa, nanti sensitif. Pokoknya Khawarij dan sejenisnya. Dan itu di Mekah, jadi kamu jangan ngait-ngaitkan dengan Indonesia. Itu mesti menafsirkan kok enak Nabi lengas-lengas numpak unta, sing liyane mlaku. Tapi barokahnya tafsiran ulama itu dibukukan. Nabi yang saat itu tofa rokiban, ya, Nabi yang saat itu tawaf secara berkendara, itu afdolu afdolu, mungkin bi alfi fadilatin sampai ila ma la nihayatallah daripada yang tawaf masyian. Karena yang tawaf berjalan itu hanya melakukan satu kaidah bahwa al ajru bi qadrit ta'ab. Tapi itu punya resiko fikih jangka panjang. Andai kan Nabi ikut tawaf jalan, maka akan dianggap syarat sahnya tawaf harus berjalan. Dan itu kita kesulitan ketika kita setengah lumpuh, setengah sakit. Lalu kalau kita pakai kursi roda, pakai skuter, dalilnya apa? Barokahnya Nabi tofa rokiban, maka ada solusi, ada referensi kalau kita tawaf tidak masyian, yaitu dengan cara naik kursi roda dan yang lain-lainnya. Maka ketika Imam Nawawi, maka yang dilakukan Nabi itu fardun alaihi. Nabi melakukan itu harus, karena Nabi harus menjelaskan ke umat bahwa tidak termasuk syarat sahnya tawaf adalah secara berjalan, tapi naik juga boleh. Itu andekan tidak ditadwin oleh ulama, maka pikiran ini tidak sampai kita. Dan kita rodok-rodok khawarij, kok enak Nabi. Padahal Nabi pas itu ya sehat. Nah, sama. Ketika Mbah Mun ngersakno Gus Yasin jadi wakil gubernur, juga banyak Gus Rosid ini, Gus Subab kerso jadi DPR RI, Gus Kamil ya ketua DPR Rembang. Itu maka menjadi fikih bahwa ulama itu tidak harus berhadapan-hadapan dengan negara. Buktinya orang sekali Mbah Mun, putrane diminta, disuruh mengkhidmati negara. Sehingga harus menjadi tradisi besar bahwa ulama dan umaro tidak harus berbenturan. Bukan masalah menangkal. Coba kalau itu tidak ada rawinya. Paling golek gaji, paling golek duit. Lah, itu kan ruwet. Itu tafsiran khawarij. Jadi, loh, saya itu punya sanad muttasil, saya berkali-kali ketemu abahnya Gus Rosid, beliau juga guru saya, Gus Subab, semuanya. Itu ketika beliau menolak itu Mbah Mun maksa. Gus Kamil dulu pertama disuruh jadi DPR ya menolak, sampai pernah transit di dalam saya di Jogja itu 3 hari. Dan Mbah Mun akhirnya sampai duko harus mau. Tapi lama-lama kita tahu bahwa beliau ingin menyelamatkan Indonesia, bahwa Indonesia nggak perlu dipertentangkan antara ulama dan umaro. Nah, itu harus terus. Karena kalau kita ingin versi tertentu, pasti Indonesia itu chaos. Chaos itu ya chaos lah. Huru hara. Kalau huru hara terjadi safkud dima, pengaliran darah. Yang dosa kita. Makanya Mbah Mun sering cerita ke kita. Saya tidak pernah bilang saya ke kita. Semua santrinya levelnya sama karena sama-sama dengar. Bedanya lali mbek eling gitu. Ambek paham sama ada tidak paham itu dok. Sebetulnya saya ingin bilang saya karena saya berkali-kali khassoni bidzalika syaikhuna, tapi kita kita semua sama lah, sama-sama mutawatir sama. Fiqhus siyasah atau fiqhul imamah atau fiqhul khilafah, terserahlah bahasa sampean. Itu juga harus diwariskan. Sehingga dulu sama tak ceritani, dulu yang semi-semi khawarij itu ya sudah banyak. Wah, Nabi itu harus ngomong akhirat terus, masa Nabi jabat? Oke, dari segi jabatan itu duniawi, kesannya buruk karena jabatan itu duniawi. Tapi kalau dibalik, atardo ayyakuna sholihu tahta yadi zalim. Kowe ridho kalau orang-orang yang nggak sholat, gak cewok, gak istinja, mimpin wong soleh? Mesti harus dibalik, harus membolehkan orang soleh yang mimpin orang dolim, jangan dibalik. Wong soleh mbok ning masjid kabeh, wiridan kabeh, dipimpin wong dolim hanya karena kamu mengharamkan politik. Jadi orang itu harus ngerti. Makanya ketika beberapa nabi itu harus kita tahu, ada nabi yang ngaji terus kayak Nabi Yahya, Nabi Isa. Ada yang nabi yang seumur-umur itu jabat kayak Nabi Dawud, Nabi Sulaiman. Kamu boleh meniru Nabi Dawud, Sulaiman jabat, tapi nggak boleh meniru istrinya 1000. Itu empat saja masalah gitu ya. Sitok wae kudu pegatan ya gitu. Rai-rai gak meyakinkan ini satu aja sudah. Tapi itu tidak saya loh. Jadi sampai Allah menurunkan ayat am yahsudunan nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad ataina ala Ibrahimal kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azim. Jadi ada orang-orang soleh yang oleh Allah disebut bahwa mereka itu jabat. Ini ku alu Ibrahim. Ada banyaklah orang-orang soleh yang jabat. Mereka adalah orang-orang yang tak kasih kitab, tak kasih hikmah, tapi ya wa atainahum mulkan azim. Nah, ketika Mbah Hasyim di putra Gus Wahid jabat, dulu Mbah Wahab Hasbullah di anak Gus Wahid juga jabat. Mbah Mun punya putra Gus Bab, abahnya Gus Rosyid dulu ya di DPR RI, Gus Yasin wakil gubernur. Ini kita sebagai muridnya Mbah Mun bukan melihat urusan jabatan, urusan bahwa kita ikut berbakti sama negara. Negara. Makanya ketika Mbah Mun kapundut hari Selasa tanggal 5 Dzulhijjah, Itu saya masih ingat betul ketika itu saya di dalam ada Gus Yubab, ada Gus Naji, ada Gus Kamil, ada semua lah. Itu mereka itu kelihatan apa ya, masih nggak sadar kalau abahnya wafat. Kelihatan senang. Senangnya itu karena mereka menyaksikan betapa yang diinginkan Mbah Mun itu kesampaian. Beliau-beliau ini cerita, Mbah Mun tuh cerita gini, "Cung, aku nak mati Jumat berarti aku wali. Nak mati Selasa aku ya wong alim." Jadi berarti beliau itu milih jadi orang alim. Jadi dia rileks. Terus ada beberapa apa ya, uang lah atau apalah. Kata beliau sama Gus Bab, bilang ke Gus Bab, "Bab, iki aku nak teko balekno, nak ora teko bagi ning anak-anak." Jadi semua dipersiapkan. Begitu mudah beliau melihat kematian, melihat kapundut, melihat seringan itu. Karena kerinduan seorang wali atau orang soleh kepada Allah itu rindu sekali. Dan ini kita harus punya riwayat dan itu menjadi fikih besar. Gak boleh kamu pakai fikih khawarij. Kiai kok jabat, kiai kok kedonyan. Misalnya ono kiai wong soleh ora oleh kedonyan, terus saiki wong solat buruhe wong ra solat, kowe rido? Wong solat buruhe wong ora solat. Mergo sing solat kok kon melarat. Jadi nak fikih ojo fikih khawarij. Fikih sing bener, maca Majmu'. Nak ra iso maca jerone, maca judule. Ya saudara. Mungkin Pak Tony, Pak Sukron ya. Karena dia di Mekah lebih terkenal ketimbang Mbah Mun gitu. Itu Mbah Mun sampai tertawa ta. "Mbah, jebule jenengan teng mriki terkenal kula. Kok iso, Kron? Lah niku tiyang teng dalam ini Sukron, Sukron." Ya jadi Mbah Mun punya murid ya macam-macam. Ada yang kayak saya, ada yang kayak Pak Sukron. Makanya saya pertama datang, "Sukron dikur, dereng enten, celuk, nak gak teko gak gelem isi." Terus datang. Tadi bisi saya, "Gus, aku difoto, nak ra jejer-jejeran gak difoto." Terus saya bilang gini, "Saya itu kalau di mana-mana sering jejer wong putih, lagi ki jejer wong ireng." Semoga ini kafarohnya saya jejer wong putih-putih. Jadi saya teruskan lagi ya. Harus selalu ada riwayat. Makanya saya alhamdulillah pernah diminta Gus Subab itu ya, guru saya, beliau baca manhajnya fikihnya Mbah Mun di acara kesekian harinya Mbah Mun wafat. Karena saya masih ingat betul ketika di Medina saya sering digandeng Mbah Mun, hak Sholahuddin Al-Ayyubi nganti pintere ngono iku jarene mergo murid Imam Ghazali. Tapi jarene hak muridé ibu putu murid. Terus saya bilang, "Putu murid ya impun nanti kalau hitung nak murid mboten pas, mboten tok waktu ini." Yes, putu murid. Karena saya pernah di masjidnya Sholahuddin Al-Ayyubi di mimbarnya. Itu futuhatnya itu sekitar 815. Jadi kalau tak hitung, Imam Ghazali lahir 410, 450, wafat 505, kayaknya mboten menangi. Oh ya, senang ngono putu murid. Itu beliau punya konsep mengalahkan pasukan salib. Itu yang dipakai itu kitab Ihya. Itu singkat cerita beliau nyuruh, "Jadi iku golek iya." Tak cari, ketemu, terus tak tasihkan beliau, "Ya iku sing tak maksud ya iku." Itu Imam Ghazali begitu fasih cerita tentang penyusunan kekuatan. Dan itu logikanya sederhana sekali dari sesuatu yang jibillah, yang normal. Misalnya begini ya, الإنسان عبد الإحسان. Bahwa manusia itu pasti menjadi budaknya kebaikan. Hitung saja sekarang misalnya begini, kita jadi orang soleh, medite ra karuan, gremengan, sinis. Yang ini orang fasek, senyum, lomo, apikan. Kira-kira orang netral itu kalau jagungan ke kamu apa ke sini? Nyaman. Yang lomo, yang nyaman kan? Sehingga orang boleh mengatakan ketika ngarang fikih, senyum itu sunat di karangan fikih. Tapi di aplikasi nyata tidak bisa. Bagaimana kalau ada orang netral, bisa soleh, bisa fasek, sing fasek senyum, sing soleh merengut, sehingga يميل orang yang netral ini ke yang fasik. Kamu bisa ngarang fikih kalau sodako itu sunat, karena itu sudah tidak wajib, karena yang wajib itu zakat. Kamu bisa ngarang fikih seperti itu. Tapi kalau dalam tatbiki tidak bisa. Misalnya saya orang soleh hidup di tengah kota, Atau orang soleh hidup di pedalaman. Terus saya medit, mentang-mentang sudah zakat, nggak pernah sodakoh. Sing wong fasek jor-joran sering nyervis rokok gratis, ngopi gratis. Kira-kira kemana kecenderungan orang itu? Ke yang fasek, karena الإنسان عبد الإحسان. Nah, hal-hal seperti ini tuh yang dikaji Imam Ghazali, kemudian itu menjadi inspirasi Salahuddin Al-Ayyubi. Kalau dia ingin solid, maka harus berbuat baik sama siapa saja. Karena itu cara punya kekuatan. Nah, kita enggak, kita ini memaksakan kebenaran, tapi prosesnya tidak simpati. Makanya kata para mufassir, ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Itu kata para mufassir, هذا سيد الخلق وهذا أحب الخلق إلى الله. Ini Rasulullah, orang paling dicintai Allah. Itu saja sekali salah dalam perilaku sosial, itu bayangannya لانفضوا من حولك. Orang akan bubar. Padahal مع أن هذا مؤيد بروح القدس. Padahal Rasulullah itu orang yang diberi kekuatan, kekuatan malakut, kekuatan langit. Itu saja dibayangkan kalau salah secara sosial, لانفضوا من حولك. Orang akan bubar. Apalagi kamu yang keramatnya nggak jelas, hizibnya gak mandi, terus salah sosial, تقبل الله منا ومنكم تقبل ya kan. Sehingga Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk baik sama Megawati, sama apa saja. Bahkan beliau sebelum haji sempat ketemu Megawati, dan beliau sebelum itu ya pernah bilang ke saya, ke kita lah, ke kita, "Aku ketemu Bu Mega dan Indonesia aku damai." Makanya ketika beliau kapundut Dhul Hijjah itu من الأشهر الحرم, karena الأشهر الحرم itu ada empat, Dhul Qodah, Dhul Hijjah, Muharram, Recep. Beliau kapundut 5 Dhul Hijjah, bulan yang termasuk sakral di Islam. Dan beliau kapundut 6 Agustus, bulan yang paling nasionalis dalam Indonesia. Jadi Allah memilihkan beliau bukan sekedar tempatnya di Ma'la, tapi pakai bulan yang paling sakral sesuai konteks masing-masing. Dalam religius Dhul Hijjah itu sakral, dalam nasionalis Agustus itu sakral. Kayak apa Allah memilihkan beliau? Makanya ini saya cerita ya, saya mungkin 10 menit lagi, sama santai aja, ini nggak ganggu lama-lama supaya nggak ribet. Makanya di antara yang ditulis beliau tentang jabatan, tentang jabat. Nah, ini cerita saja. Beliau menulis, feeling tuh. Sekarang halaman 37. Nanti kalau yang nggak paham ngaji sama Pak Sukron, sudah tak ijazahi tadi. قبلت. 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 Jadi nanti yang nggak paham, iya itu nanti. Kok jebolin? Apa? Kok jaluk deh. Ora. Kau lagi jaluk bayar sudah. Sah kan? Sah, sah, sah. Ini konco kula mulai teng Sarang ngantos nate bodo-bodo teng nggen kula tanggal 3 Sawal. Ini Pak Sukron nih. "Gus, kowe nak dadi kiai jogeman koyo aku." Tak pikir apa? Ceritanya gini, Gus Rosid, dia itu kiai, mungkin kiai debutan. Dia dengan santainya cerita, من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر كله. Jadi puasa Ramadan kemudian puasa 6 hari Syawal, maka seakan-akan puasa setahun. Singkat cerita, ada orang lugu puasa tanggal 2 ini. 2 Syawal puasa. Sowan Pak Sukron pas kiai ini rokok. Terus kata orang lugu tadi, "Getun, Pak, aku anut jenengan. Jebule jenengan gak poso." Terus saya bilang, Lah opo ke dalil ngono barang lah opo? Dalil liyane ya kena." Tapi itu kearifan. Menurut saya dia cerita itu kearifan. Maka ini warning ya. Siapapun yang ngiyai jangan dalil sesuatu sing ra iso nglakoni. Terus orang, oh, lho dak, ini ilmiah, gak apa-apa. Lho, kula lah ya ora pati wani dalil sing ngoten-ngoten, ya ora wani, mergo wis wong santri Sarang beben, ora usah diragat beben. Mau ping 6. Iya. Tambah seping 6. Ini dari bangun. Setahun berdua. Memang ini didikan Sarang yang keterusan. Mbah Mun itu kan mengharamkan santri tirakat. Iya. Ya, santri ora usah tirakat. Iya. Santri Sarang ora usah tirakat. Mondok Sarang tok iku wis tirakat. Nang yo banyune wasin. Kadang ape ning WC yo iku ning lembak-lembak. Wis banyu asin, nggone sesekan, ra duwe dhuwite, wis semua tenan sing mondok. Jadi ra usah tirakat itu wis tirakat. Jadi saya ulang lagi ya. Al fiqhu, fikih itu harus mudawwan. Saya yang sudah kecelok alim saja itu sering nggak tahu kalau itu tidak ditulis oleh ulama-ulama kita. Kayak tadi, kenapa Nabi طاف راكبا? Padahal Nabi juga yang mengajari الأجر بقدر التعب. Andai kan Nabi tidak طاف راكبا, maka kita akan kesulitan nyari referensi bagaimana hukumnya tawaf pakai kursi roda. Di barokahnya mudawwan dianalisis oleh Imam Nawawi dan seterusnya bahwa Nabi طاف راكبا adalah wajib bagi beliau untuk memberi pelajaran bahwa itu sah. Coba kalau nggak ada penjelasan itu, mungkin orang menduga-duga. Nabi ku piye dipek menange dhewe, khawarit sebenarnya pikirannya. Dan itu harus ada yang mudawwan. Sama seperti Nabi Dawud, Nabi yang jabat, Nabi Sulaiman, Nabi yang jabat. Supaya jabatan itu tidak تنافي الصلاحية, bahwa jabat itu tidak berlawanan dengan kesolehan. Nyatanya banyak orang soleh yang jabat. Tentu yang nggak jabat lebih banyak. Isra tak belo. Kalau Pak Sukron ya soleh tapi buatan jabat. Cuma soleh sampai kuat ngantek kapan ya roh. Nah, sini yang halaman ini terakhir, ini masih 7 menit ini, 37. هذا ثم إذا نظرنا إلى الأدارسة. Kula waca. بسم الله الرحمن الرحيم. والمملكتان الأخريان اللتان ما زالتا قائمتين إلى اليوم. أعني المملكة الهاشمية الأردنية ومملكة المغرب تولاهما الحسنيون أيضا. Artinya Mbah Mun cerita bahwa banyak orang-orang soleh bahkan من ذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم dan mereka jabat jadi raja, yaitu pasnya di Maroko adalah rajanya Al Hasani, apa? Hasani. Juga di Ordon, di Jordan itu rajanya Al Hasani. Intinya Mbah Mun mau ngendikan, kamu jangan anti jabatan, banyak orang-orang soleh yang jabat, bahkan bukan sekedar soleh tapi عترة رسول الله العترة الطاهرة، عترة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ini dan beliau menulis itu. والمملكتان الأخريان اللتان ما زالتا قائمتين إلى اليوم. أعني المملكة الهاشمية الأردنية ومملكة المغرب تولاهما الحسنيون itu. هذا ثم إذا نظرنا إلى الأدارسة، أدارسة itu Sayyid.